uang ayo nini. Sudah, ganti lagi. Jangan begini. Jangan kau nih balikam tangan. Hoi, lihat. Ayo di belakang. Yore. Makasih Bang G. Saya itu sama njaluk aneh iki, ana yo. Aku gurung njaluk. Aku gurung njaluk aku. Njaluk dhewe, Mbak. Aku sing podo akeh. Aku yo kepengin tawon baruan, Bul. Iya, iya, iya. Ora iku, Bul. Aku gak kakek, Bul. Njaluk saya 1 juta, Bul, aku, Bul. Iya, Mbak. Iya, Bul. Sing nyambut gawe, Bul. Iya, Mbak. 1 juta yo. Juta, alhamdulillah. Kira ketat baruan, Pak? Oh, kena iki. Parahan dulur-dulur yo. Kurel, Pak. Wis parah, kurel parah. Masuk waran yo. Dulur-dulur sing butuh duit wis gak usah. Sampe nang kono-kono. Kok rokokku Surya. Wis kawon rene wis. Wis, wassalamualaikum. Satu, dua, tiga lari. Mata buru ban. Dan satu dua tiga pak selari. Terus. Akan bareng pak. Allah, buru.